Yalah, sing mlebu swarga dhisik dhewe sisih kulon kuwi lho. Amin. Ngono mergo panjenengane tanpa tedeng aling-aling, resikone yen awake ora sehat bisa masuk angin. Ning ibarate ganjaran akeh kidul napa akeh sing kulon Bapak Ibu? Akeh kabeh. Mergo sing sisi kidul niku rata-rata keluarga besar saking Pak Margono. Sedaya manggih yuwana basuki mulya wibawa tentrem lair batin slamet donya prating akhir sinambi wonten kasuwarganipun Gusti Allah ing benjangipun. Ngono ya Mbak. Ing atase mangsa kaya ngene ana piyayi sing nekat kagungan kersa wayangan no luar biasa. Iya. Bapak Margono ingkang kembulan niat karo Ibu Sri Dwi Astuti ya Mbak. Mongko adate Kyai Putri yen mburi enek tutike rapet lho. Ha iya. Ning yen panjenengane Bu Sri Dwi Astuti sangat luar biasa, selalu mendukung apa kang dadi kersane Pak Margono wakon tumuju marang kebecikan. Ngono. Sowan ana laladan Kampung Baru Pandian Gundang Nganjuk. Iya. Ngaturke panuwun karo Pak Margono sak kula wangsa ing sampun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca piniji sowan wonten ing mriki. Kagungan kersa margya putra Mbiwada Siwi, syukuran ya kuwi mantenan kula kagungan kersa mantu. Ngono. Putrane Pak Margono ana pira? Ana loro. Sing sepisan ya kuwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD sing lagi di apa kuwi kepiyakake dina iki. Sing angka loro ya Mijil Putri meneh sing lagi SMP. Wedok kabeh. Tur panjenengane saka bombonge saka mareme mergo aku sak kanca wis sowan mrene mau aku diglandang mlebu ning dalem panjenengane Pak Margono kepareng ndika Pak Dalang ampun kuwatir anak kula niku tasik siji sing SMP tur nggih putri mangke menawi ketemu jodoh ing benjangipun tetep wayangan ingkang kula tanggap tetep jenengan Pak Cahyo ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Lah gandeng awake dhewe iki wong Jawa no, wong Jawa. Yen kagungan putra putri sing cacahe loro mongko wadon kabeh. Yen cara wong Jawa kuwi jenenge kembang sepasang. Kembang sepasang. Kuwi janjane yen kanggo sing percaya kuwi ya bocah Sukerta. Ya to. Mula apike sok yen sing SMP iki dinikahke dibarengi sisan karo ngruwat Amurwakala. Yen percaya lho. Mergo iki budaya dudu agama. Ngono kuwi. Yen ora diruwat ndak dadi pangane kala. Kala ki tegese piye? Kala ki ora njur blegere buta terus mangan menungso ki ora. Kala ki tegese wanci utawa wektu panyune sakwise diwilujengi utawa diruwat. Jabang bayi sakloron putra putrine Pak Margono karo Bu Sri ing saben wanci wiwit esuk awan sore nganti bengi tansah manggya yuwana basuki adoh saka Sambikala. Ngono kuwi. Bocah Sukerta sing dadi pangane Bathara Kala ki apa wae? Akeh, Nduk. Bocah sing untang-anting kebanting kuwi ya pangane Kala, untang-anting lumunting kuwi ya pangane Kala. Anak siji. Kaya Pak Margono anak loro wedok kabeh iki jenenge kembang sepasang pangane Kala. Anak loro lanang kabeh iki jenenge uger-uger lawang ya pangane Kala. Anak telu lanang wedok lanang kuwi tegese sendang kabeh pancuran ki ya pangane Kala. Ya. Bocah Sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane Kala. Cah Sarombo anak papat lanang kabeh ya pangane Kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh kuwi ya pangane Kala. Pendawi anak 5 wedok kabeh ya pangane Kala. Bocah sing laire kalu usus kuwi ya pangane Kala. Bocah sing kulite bule kuwi ya pangane Kala. Bocah sing lair ana dalan kuwi ya pangane Kala. Wong wedok sing ngrubuhke dandang ki ya pangane Kala, wong wedok sing mecahke gandhik ki ya pangane Kala, wong mantu kok ora nanggap layang pangane Kala. Pengumuman iki. Ha iya.
wong marung dodolan ning layangan kok kelarangan kopi sak cangkir regane kok 15.000 bakule ya pangane kala kuwi kan iya ngono ya Mak iki kanggone sing percaya iwadine mboten nggih mboten napa-napa sing intisarinipun ayo nderekake karo Bapak Margono sekalian Ibu Sri Dwi Astuti anggene kagungan kersa syukuran muga-muga temanten kekalih Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Ilyas Revi Vandiono wah iya muga-muga dadi keluarga ingkang kebak barokah antuk wahyune jodoh anane mung adem ayem tentrem jenjang permanem lan uga besok enggak pinaringan wujude nugraha putra golek kencana sing bisa tata jalma lan sedaya keluarga ageng Bapak Margono manggiya hayu lan rahayu sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah selamat donya nganti tekan akhiripun pisan Allahumma hasbunallah wa ni'mal wakil